mati pada malam hari ini. Tapi tidak ada korban jiwa dan benda karena yang terbakar adalah jagung bakar. Gen-geti ae. Aku tua siak-siak aku. Lha sampai pasar lah ya entek ta dagangane wong. Jane Pak Wajik niki nggih kan nanggap ludruk tok. Jarene kate nanggap wayang barang. Tapi senajan gak nanggap wayang gak sida, kula tetep nglayani. Soalnya pada umumnya dalang niku lak suluk ah. Kula titik-titik lak saged sijine sakniki. Utusan Gatotkaca Kinon papan marga sonya. Utusan Karirata ngembah dirgantara sesarengan tanah jaya. Ocap kacarita ya ing mangkono sinten to ingkang medal saking kesetian pringgondani menika Raden Gatotkaca, kaca lemari kaca riben. Aku ndalang durung mari dadak ngeplaki sinden. Sinden kadek sinden tuwek, bareng munggah amben dadak jarike suwek. Alah. Sandi waras. Nek Pak Wajik bengi iki ra duwe gawe. Entas-entas iku jare perlune. Lodrok sari budaya iku hiburane. Bapak Miskam iku pimpinane. Nek Pak Wajik bengi iki senenge gak karuan. Sebab tamune lanang wedok memenuhi undangan. Rugi untung jarene gak kuatir babatisan. Sebab niate bengi iki wis kaleksanan. Yen saiki lak ya bengi iki aku melu dulur ya partisipasi. Dene Buyaran disangoni saya ucapkan terima kasih. Dene gak disangoni sampai rodino tak enteni. Jula-juli rek. Sak pira iki mang nyuro ya sik nyuro. Nyongo ae. Nah nyongo. Lah. Nyuro ngono. Prengkoneng gawe patokan aku turu mereng gak tau kaosan. Apa rek? Sugeng Rawa dumateng para penonton sedaya sumangga kula aturi pinara ingkang seneng monggo kalian mirsani niki pasukatan kula Lodrok Sari Budaya pimpinane Pak Sulkan Su ayah
Seniman lodorok sari budaya dolor pancen duweni semboyan tansah ngikuti barek kemajuan jam uga nyampekno sakabehing pemerintahan liwat cerita barek kalawan wong golek bojo dolor iso digolek isa dalan tapi nek golek jodoh iku rada mula wong golek bojo ngono aja nganti sembarangan golek jodoh sing kena gawe pedang wong laki rabi ngono iku ana itungane sing diarani bobot bebet bobot iku isti alam mulai yuk dietong-etong dina lan pasarane supaya rumah tanggane ayem tentrem bahagia selam mula lek wis duwe bojo ojo gawe sakarepe dhewe mula nuruta barek wong awam sebab nek wis wayahe pernikahan iku mesti kepandane tapi lek sampe gak dadi eman-eman barek piyam ayah pancen bojoku dolor biyen ayu sayang wong tuaku sing gak setuju aku dituturi wong tuwa gak tak gugu
mari nuruti nafsu. Rumah tangga oleh 3 wulan dulur aku berantakan sebab bojoku duwe selingkuhan. Konangan aku nok jero kamar kok rangkul-rangkulan terus aku pegel bojoku tak antem kancinge lawang. Terus urusan dolor karo bapak polisi sebab bojoku tak antem kancinge lawang untune mrodoli. Aku seminggu ditahan no kantor polisi. Akhirnya aku turu ijen dicokot lemut karo tinggi. Terus aku mugemi omonge wong tuwa karo wong tuwa diolehno arek saka desa. Mula arek saka desa nyambut gawene rekoso. Nek aku tanggapan ludruk bojoku butuh burung nyedak botol. Terus saiki dolor aku usaha liya buka warung karo bojoku nok pinggir embong dodol sego. Mula bojoku warunge bendina rejo sego pecel 15.000 lawe iwak rondo anu tombro biru jono iwak rondo. Lah niki ajate bawa wajib nggih. Wajib niki Pak Dukun termasuk sesepuh nggih. Sesepuh mriki. Soale Pak Wajib niki napa? Kali kula niki kula Pak Wajib niku kula anggap wong tuwa kula dhewe. Lho saiki angger tanggapan biyen niku kula njujuk nanggone Pak Wajib. Mulane kula dongakno Pak Wajib muga-muga duwe begawe niki akeh rezekine. Selamat keluargane. Undang munggah mrene. Tak tunggu sawerane. Pak emek guyu tok. Oh, aja cireken niku arek gendeng nggih. Jamane jaman sakniki lak jaman digital lah dulur nggih. Jaman teknologi canggih sembarang pakai HP. Tuku-tuku online pakai HP. Terus cilik gede tua enom pakai HP. Mesti ceklane HP. Tapi bahayane kanggo arek cilik sing durung cukup umur. Lha niku bahaya niku. Dilarang nggih mboten kenek wis jamane. Lah contone kaya winginane niku tangga kula arek 3. Lah tunggal gedhek ngene. Tak rungokno nyetel apa arek iku. Arek cilik-cilik arek 3 niku SD kelas 1 kira-kira. Dadak disetel tak rungokno ae, tapi aku gak ero. Suarane ngene sih tak rungokno, kok ngene sih. Aduh, kok ngeces-ngeces nyetel apa arek iku. Tak parani ambek aku. Bareng tak parani. Arek 3 melayu. Melayu HP ditinggal. Barang ditinggal tak delok sing disetel. Lah kok film porno. Ya tak terusno ambek aku. Lah kari rame-rame ini hari ini. Sing kari dadak ditinggal. Yo eman lho tak setel dhewe. Kari rame-rame ini. Alah. Muga-muga nggih dulur mriki diparingi seger waras ya. Wis selamat dunia akhirat tambah rezekine cek iso awet-awet iso petuk maneh panjang umur iso petuk tahun maneh. Ya muga-muga
karo iso nanggap Sari Munaya, Sari Budaya, Sari Munaya. Ya moga-moga nanggap lu terus Sari Budaya. Nek karo gitu lur ya. Ya menawa sampe tanggap mawon, kula cek payu. Cek payu. Alon-alon waton kelakon lereh-lereh ngenteni sekolode. Kayak alon-alon nyambut gawe gak usah ketuku susu lur. Soalnya ya nginep sesuk. Wis niate teko mat nyet ingsun mrene nyambut gawe. Dadi gak usah susu-susu. Ceritane aku kawinan wong rabiku cara dadakan aku tepak dolan ditakoni teladapan moro-moro dikongkon tonangan aku ditari ndelik nang mburi sebab aku dorong duwe penggawean mesti sing tak rabi jare anake petinggi tibake tak lakoni anake mbok rondo Tosari nek mbok rondo umure 55 seneng ngane oyak-oyak Joko anake tak rabi koyo gak lega anake lunga aku digudhong wong mara tuwa gak temu tuwek aku turu karo anake diinceng karo nenek apese mara tuwa kayune ceklek bareng tiba geblak jarike suwe stop kekno Joko Tingkir pancarane Joko Tingkir ya yuk gamelan Joko Tingkir ngombe dawet tak pikir sirahe mumet Nogosari dicampur kencur dulur kados panjang umur dulur Wonokitri mungko panjang umur dina Senin aku nang panjen tuku duren ana arek wedok kok lungguh ijen tak cedheki aku diantem gandhen dina Selasa aku nang Surabaya mlaku-mlaku karo golek klopo ana arek wedok rambuté dawa tak cedheki tepak mara tuwa dina Rebo aku nang tuku mlaku-mlaku karo nggawa baku ana arek wedok rambuté kribo tak cedheki tepak Gondoruwo dina Jumat aku nang sawah mlaku-mlaku terus nang omah ana arek wedok kok lumah-lumah tak cedheki aku gak betah kudu tak biuwi ya sing penting pengen iki rileks nyambut gawe kanggo ngibur warga masyarakat Wonokitri. Hadirin sekalian untuk menyemarakan hajatnya Bapak Wajib malam ini sengaja kita datangkan seorang artis atau pesinden yang datangnya dari kota Kediri. Kita sambut kedatangan inilah Niken Salindri. Iya. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Ya. Loh, aku lah mang nyeluk Niken Salindri. Lah sing metu lah kok genderuwo ya. Medeni tambah ngono. Akeh sepure. Sapa genderuwo? Awakmu aku lak nyeluk Niken Salindri ya. Lho lah awakmu sing pecudul awakmu iki. Salindri Niken niku gak iso. Lho kok iso gak iso? Wakil Diwakili sapa? Isun. Waduh, ngomong Isun.
Sirahe ora ngerti ya. Ya, ya sirahe iki ndas iki. Matamu kono. Kok matamu sing lho lek dere sirah ya ndas iki ta. Sirahe kon niku lho. Oh, cara kene. Ya mbok. Ya mbok, wong awakmu sing ngomong ngono lho. Lho ya iya. Sirah iku awakmu. Duduk ndas sirahe ku. Tak keplakno kene. Ayo melaku nang embong ngono. Mo. Tak keplakno embong ngono. Melok kon cilik ngono gak kira kuat. Lho cilik kan cabe rawit. Lho. Maksudnya Cilik-cilik cabe rawit, Lur. apa? Lho, masih ngene iki. Wah, kandhani. Kandang apa nyanyi gak ditutukno lho. Lho, apa nyanyi gak tutupno? Kan nak teko Minggu sih. Iya. Lah kok teko Jumat, dina iki ana Sabtu. Enggak nyene tak dijati, Cak. Lah lha apa diblenjati? Wong cek penasaran ngono lho. Ora penasaran blas. Cek disalahno aku. Lah lha apa? Aku lak nyeluk Niken Salindri. Nah, Kon iku aja metuwe kon muni wakili kon iku iso nyinden utawa nyanyi Lho, campur aku sari iki- aku niku. pesinden sandalan. Sandalan yo apa sih? Kesuwur. Kesewur iku lho. Enggak, Kesuwur. enggak sandalan. Kok sandalan sih nu? Apa? Wah, gempiaan. Sandalan iku. Andalan. Ya andalan maksudnya iku andalan iku. Aku nek kaset wis kesuwur saking durung ana wong ero. Kok iso gak ono wong ero? Lah iya. Kesuwur kok gak ono wong ero. Kudune. Lho kesuwur iku ya ora kabeh kondang kuncoro, kondang kaluko, oh penuh. Saiki dadi penyanyi campur sari lah ngono iku jenenge. Ya lah iya aku iki kesuwur tapi durung ana wong ngerti. Ya padha ae gak kesuwur iku jenenge. Apa? Ya gak ono wong ero. Ya suwe-suwe ero. Ya boleh ngono. Wis iso nyinden kon niku. Aku mang pegel ambek wong kene aku. Nyapa kok pegel karo wong kene iki lho nu. Bedoke sapa Pak sapa juga. Pak Wajik. Nyapa kok iso pegel karo sing Anu Bedok. bedek ya takon Pak Benu Siraya. Iya yu aku. terus. Biyen niku lah ana Pak Benu, Pak Bowo, Pak Buari zaman Armada. Oh takoni gua Mm. zaman biyen ya. Takon Pak Bowo iku nang di Kawara. Pak Kol bareng lho. Pak Bowo, Pak Bowo. aku pengen doblek iki. Aku mau ngomong apa? Pak Bowo iku nang di Kawara. Nang ndi? Tak pateni aku ngono. Sik nu kok kon niku jawab kok sak enak kok iso dipateni kok lho. Terus lah Pak Buari Terus ngomong apa kon? tak pateni ngono. Pak Buari di kok pateni pisan. Iya, Terus apa meneh sing ditakoni meneh? wayahe lak ngene alhamdulillah Pak Benu amen awet seger urip lak ngono. ah. Iya mesine jawabane ngono. Lah kon pateni malah. Wonge muni ngene iki. Muni ya apa sih? Lah sampean kapan ngono? Lah Oh sing pegel, takon yo gak entos iki ngono. Sing Loh. takon yo sampe kok takon ngono. Sing takon yo gak entos. aku yang pisan. ngomong, Ngomong ya apa kon? aku matine gelem yu. Terus Durung ngajokno proposal aku. rumasane ngelamar penggawean tau apa kon niku. Kok iso proposal lho. Apa wong Iya, iya. urip ana lan donya kok gak mati-mati yo. Apa oh? Nah, karo kan Apa oh? ono rahasiane. Rahasiane apa nu? Dadi wong budek gak gampang mati. Oh, dadi Mangane budek kon. sik kok iso ngarani wong budek gak mati-mati ku ya apa sih? Lho lek diceluk malaikat gak krungu. Oh iya ya, soalnya wong mati ku dipanggil malaikat yo. Iya. Dadi lek wong budek kan gak krungu. Iya. Ya kadang mati ya. Heeh. Ya jerongkono mas kon ngomong. Lah lha wis diturungkakno anggitmu nek jorongan ah. Gak ngono ngomong wis gak karuan kon niku. Dirungokno wong akeh lho, sing temen lho. Lah pengarahe sing ngrungokno ya wong. Sapi masih krungu ya gak iso ngomong. Tak culuk mbun benamu. Ojo malah mbrebes. Ya padha karo aku iki aku malah Hmm. ngiluan aku. Heeh. Kon iki apa mripatmu kok metu wae? Banyune mata. Apa? Iki kena penyakit haperlama. Apa? Penyakit haperlama kan. Maksudnya haper lama itu ya apa? Aduh tidak tahu. Lho gak tahu aku mulane aku takon karo awakmu. Penyakit haperlama kok karo. Karo aku. Aduh ya apa Sik, pian. sik, sik. Yen kan sekolah apa kan? Sekolah SD sampai SMP, SMA. SMA. Nah, Kudune ro. haper lama itu. Iya. Apa jadi kon? Lu kan karo. Ya karo aku. Aku
Aku ya bingung. Wah. Wong gak entos lho. Lho kok iso medu kancane. Ya apa? Amplop kan isine tapi Iya gak ono isine iku. Temen ah ngono lho iku. kano. Ngono lho. Ya terus. Terus nang ndi? Kon kate ngomong apa terus ngono Terus bapak Trono. Terus bapak sih omonganmu ki dirungokno wong akeh diterusne apa kelanjutane ngomong. Kon ero lek dirungokno. Ya mesti ro lah sakmene iki lak ngono awakmu tanu kon. Durung mesti. Kok iso gak mesti lho. Ayo. Kon iki urip apa mati? Ya urip nu. Urip. Bakale. Ya bakale mati besok. Kon ero artine mati. Karo aku. Karo. Kabeh iki camat. Oh camat yo. Heeh. Kabeh iki camat. Lah maksudnya camat iki ya? Calon mati. Oh iku disingkat camat. Heeh. Oh dadi wong saene kae iku Kabeh mati. dadi camat ya. Mangkane. Mati ya. Iya. Mangkane ana istilah mati tulisan mati hurufe pira? Mati papat. Papat Iya. apa ae? M Apa ae? A T I. Ana artine dhewe-dhewe. Ono artine dhewe. Iya. Iso ngartekno awakmu. Iso. Nyacak sih kepengin ro artine ya apa. M Nah, manusia semua akan mengalami. A akan tetapi tidak bersamaan. iso ae kono. T Tidak harus yang muda dulu, tidak harus yang tua dulu. terus I. Ini ilahi urusane Gusti Allah. Kok sing dibok-bok iki aku sing. Lho enggak, urusane Gusti Allah iki. Gusti Allah iki bukan iku engko apa aku meneh dadi disekon Ya wis disi awakmu ae. bareng Wis disi awakmu. indene. Nyindena. Iya kon kate muni ngomong mewakili Niken Salindri. Iya. Kon gak iso nyinden. Sandalmu kae Moh tak sandak. Gak enak saat iki. kon ndek tambah gak sandalan. Cek tambah lucu aku nu. Berarti wong dek. Lucu kan gak seneng lucu. Lah wong lucu kok gak seneng ya apa? Oh, gembira kan awet muda. Lho goblok iki. Kok iso goblok? Wong lucu iku Heeh. awet urip. Lah makane. Oh iya. Oh, kon iku. Ayo, nyindeno kon gak iso nyinden kon. Awas kon. Cap. Ganden iku moro. Bawa caping gunung. Loh, iso temen lah kon iku. Hmm. Ono macam-macam lho. Iso kondak kon. Kon ngomong wakili Niken Salindri, kon gak iso nyinden cacing gunung. Caping. Ya caping gunung. Ayo tarungono coba. Ya apa sih? Ya apa kaitane? Ya apa jarene kon iku iso. Caping gunung ya apa? Oh, saben bengi. Aduh, dek kuyu. Lah iya iku awakmu sing nyanyi ngono lho, sing bawani. Ya apa? Kaya apa sih? Apa? Saben Ah bengi. iya. Ayo ngene ndak samplo kon. Menunggu ya. Ya iya ngenteni ta ngrungokno suaramu. Saben bengi nyawang Apa? apa Apa sia-sia aku? Ayo kok apa ngono? tang Oh, aku sia-sia. Kuatir ae kon. anggenmu kok apa? Ya kuatir lek tebak nang kok kuat dia aku ngomong. Kon niku kebablasan biasa. Yen memacang mung nganggo jamur kuping. Aduh, kok iso jamur kuping lho. Kon niku iso bawa caping gunung apa ya? Gak kon niku. Oh, jamur kuning. Oh janur. Jamur kuning. Oh janur kuning ah. Ya janure diopang Wah, janur kuning. yo, Ya apa? ya apa? Kon sing kok iso lali sih. Nani. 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 Nani yo. Lah
Takoni diturut. Aja nurut aku. Oh, sing nembang iki awakmu. Lah iya ya apa? Ya terusno. Terusno. Jono, aku iki stres kok ya. Wes padha Kon awakmu lek ngene stres. penyanyi kan kudu apal. Iya tapi sing nyanyi ku awakmu. Gak usah takon aku. Lho, lek Kembang. Wae, terus, ayo terus. Anu nyanyi. Ore. Iya. Iya. Kembang wae. Goleki sapa kono? Lali. Kok lali? Lali kok goleki kono kono. Terus no. Kembang wae. Apa ngaku gak lapo-lapo kok. Enggak ngono lho. Ayo. Bangun. Kembang wae. Kembang wae. Panjaku klambine apa gae. Oh, iki sinden kocro. Lho kon garai, tak plesetno ta. Ayo. Kembang wae wote. Gunung. Oh. Pacitan. Ponot. Kok pacitan nu? Ojo pacitan nu. Jombang wae. Pacitan. Ponorogo. Ayo nyarap. Ban. Ayo terus nganjuk ngono. Medion ngono ae. Sora nyanyi kowe. Lah Kon riwu yae. yo wis gak mriwu aku gini. Nano wis santri pekok ae. Santri kok entros akon. Koyo iso entros lho santri kok ayo nyanyi. Ngetren niku goblok. Tren yo. Genduk deno. Nanonane genduk deno. Satri lulusan pekok. Lulusan pondokmu. Kok hae kon iki. Apa? Jere kon iku kate nyanyi santri pekok. Iya. Tapi kok ngelanyar gak karuan iku lho. Kudune ya apa? Oh, lulusan pondok. Lulusan pondok. Sing arep mang ya apa ngono lho. Sing ngarep mang ya. Aduh, stres temen aku iki kok. Wis darah tinggi kumat aku kok. Ya gawe nang sumber darah tinggi gampang. Apa ta? Sikilmu bacon. Ngawur ae lah tambahan dek ngene aku. Enggak gede mudun. Oh ngono ah. Oh, ayo terus lanjut. Genduk deno santri lulusan pondok tak rewangi sarungan gawe songkok Lali. Ya apa sih ngono? Kon iki dirungokno wong akeh dinteni lanjutane. Sriwuning wis. Sriuning. Ya wis sak karepmu. Sriwuning mustika Nah, tuban. iki pasti apal iki. Enak lah iki. Labu tresno lan sabaya pati. Najan kula mboten melu bisuke ngagemo ali-ali. Lah kok ngelanyar iki lho. Oh, kok iso nang ali-ali lho ngono. Wis aja nyanyi ku. Wis. Nyanyi Kon apa? iki lek gak ambek aku gak iso pas. Wong loro. Iya wong loro. Iya. Tak bawani dhisik. Untuk caping gunung tok. Aku tak nggih bawa Anoman-opo. Bawa mati lho. Bawa lagu-lagu untuk bawa dagelan biyen iku. Oh. Sing almarhum Tutu. Iya. Ya mbawani kaya awakmu mang iku lho. Ya. Ceritane wayang Jawi. Awakmu kan iso meragakno dadi kethek. Aku kan mbokne kethek. Kan beruk. Terus jeneng. Iso ra. Iso ya. Ya, sak piro sih sak ngono ta. Ceritane wayang Jawi. Ceritane wayang Jawi sak ngono ae. Ya kon Ting ngono. Ceritane wayang Jawi. Aku tadi awone. Dadi Anoman. Oh Anoman. Ayo, ragakno Anoman iku ya apa? Itu
Judulnya anu manopong. Anu manopong. Ceritane wayang Jawi ing Prajana Langkati Raja Rahwana Raja arane gawe geger nyolong Sinta Hanoman cancut cumandang Engko wis dadi awu. Gini. Kok iso biayaan nyanyi kok iso biayaan rono iki lha apa sih? Iki nyanyi tak lahar. Lahar rasane Semeru ae. Oh, ngawur ae. Iki duduk laharnu, duduk kaya Israel bom meledak ngono. Lah iya. Dadi obong gedhe jroning praja. Jreng. Bareng. Tak pikir perang. Perang Israel karo Iran ngono ta. Ngawur kono aja ngomong Israel, aja ngomong Iran, aja ngomong Amerika. Awake dhewe wong Indonesia. Ora kok lek ngelantur ngomongi kuwatir lek merambat ini perang. Ngene lho. Lah soalé di Amerika iku ono rodal sing paling mandiri. Mosok Israel iku lho. Rodal iku sekali tembok dul 30 orang yang mati. Mandi. Kono ya. Terus 2 kali tembok. Buah. 60 orang yang mati. Loh, mandi rodal kono iku. Masih Indonesia ya mandi. Lho kok iso mandi? Lo winginane Ya apa? dingane sedaeng. Heeh. Duar. Mati? Gak Apa? meteng 3 wulan. Oh, kok meteng jenu. Rudal iku. Kok meteng. Ya mati no lek kena Oh rudal. iya ya, ayo diterus. Obong gedhe jroning praja. Ya ta ya. Bongo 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 bong. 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 Enak ya. Ceritane. Lah ngene sih. Iya, Anoman ya. iya. Aku rada lali no lek kono. Lah apa lali? Iya. Iya. Ceritane. Si Anoman. Anu mana apa? Anoman obong. Iya lah apa? Anu mana apa? Lah ceritane. Aku lah apa? Lah kon duet. Oh, gak ada duwe aku. Lah duet ya apa sih? Gawe udu. Kok kudu. Duet. Sing tak maksud iku duet wong loro iku lho no. Nek wong loro iku duet, nek wong siji Solo. solo, nek wong telu trio, Ero aku. nek wong papat, Wartet. nek wong lima, Mepet. nek wong enem, Cemet. nek wong pitu. Kakekmu kono. Ayo. Wong loro Ya, maksudnya. wong loro duet. Ayo, ceritane wayang Ramayana. Ayo. Negara ngalengkoti raja. Ratu Buta, Rahwana Raja. Ayo. Gawe geger. Nyolong rondo. Kok nyolong rondo sih nu? Nyolong Dewi Sinta. Oh, nyolong Dewi Sinta. Teko ngarep. Ayo. Ceritane wayang Ramayana. Ing negara ngalengkoti raja. Ratu Buta, Rahwana Raja. Gawe geger. Nyolong Dewi Sinta. Hanoman si kethek putih. Sowan taman Sinta dijak mulih. Hanoman senenge gak karuan. Delok Sinta wis ora katokan. Duh, kon niku ayune gak karuan ngono lho. Eh? Kok iso gak katokan niku lho. Iya, tapi celonoan. Oh, ya boleh ngono. Ayo, wis aku tak nyanyi dhewe-dhewe kon rusak lah ambek awakmu. Aku Kon- tak
Nyanyi dhewe ae. Wong ya iso pinter nyanyi kudu pengalaman. Iya. Eh, Aku tak nyanyi dhewe anu manobong gak usah kok ewangi. enggak, Aku kan gawe- pengalaman tenan kan. Lho ya pengalaman ta aku. Kemana? Lho iya. Dunia iki ro kan. Lho dunia Enggak, dunia ro kan. ya ro dunia sing pundi. Nah, Sak dunia iki. di Indonesia wong dodol sembarang ono. Ya sembarang sembayang apa sembarang kalir-kaliran iku ono. Sing gorong ono delere apa? Deler apa? Deler Heeh. sing durung ono. Hmm. Yo apa ya sing gak ono ya? Sitok sing gorong ono. Apa sing gak ono sih? Deler Honda ono, Ya deler mobil ono. Sing gak ono sih. deler sing gorong ono, deler sepur. Kok iso sepur lho? Sepur nek di delere. Sepeda motor ono, roda 4 ono. Iya, sepur sing gak ono. Kon ero sepeda motor. Ya ro sepeda motor. Nah, kon ero menungso. Ya ro menungso awakmu ambek aku lak menungso. Nah, apa menungso lek usia tua? Apa? Kayak ya ono iku. Kene ne wis brondoli, rambute kene alus. Halus. Apa iku? Nek wis wong usia wis tuwek. Katik kene wis alus, iku kakean mikirnu. Dadi rambut budak sampai alus, kakean pikiran goblok. Kakean mikir, Ndas buta alus iku kakean mikir. kakean mikir. Ngono lho. Apa sepeda motor bane loro? Ya, Sing mburi kok alus. lho, anane alus soalnya muatane akeh. Dimomot kentang 5 kintal, 10 kintal, kadang-kadang iso 15 kintal barang. Salah. Iku, alah seminggu 2 bulan wis alus no. Salah. Lho kok iso salah lho? Anane ban mburi ku alus dhisik sebab kakean mikir. Alas yo niku. Oh ya Ora. iya. Ya gak ngono. Lho Ban. mikir. Sik ban kok iso kakek mikir wong ban lho. Ya iya. Ya alus sih karena ya digawe momotan nabot iku lho nu. Ya kakean mikir. Lho kok iso kakek mikir? Mikir ban ngarep diuber. Kok gak nutut-nutut? Lho kok niku. Wes dilanjut iki Mang. Tak nyanyi dhewe aku. Hmm. Anoman jaman saiki senengane sepeda motor Suzuki. Beno ra jaluk rapi sebab beno mari ngetengi sapi. Enak dhewe ae timbang gak diganggu aku. Aku gak seneng nang sapi. Lah nang apa? Maju kon aku ya nyanyi ya iso. Nyanyi ana manoba? Iya, Lah, pas saire- ngomong aku kon Saire diganti kaya aku ngono. Iso temen lah. Ayo nyanyi yo. paane sepeda Ronaldo. Iya terus. Ya. Nek numpak milih dina Rebo. Terus. Areke saiki gak karuan sebab delok Sofyan ngetengi kebo. Loh. Lah timbang sapi ku. Anggur kebo, Lah timbang sapi. kebo, Lah timbang sapi. Ayo. sapi. Lah iya. Lah procut. Oh, kono jene. Liyane Liyane apa? Sudarowo coba melempar manggis. Oh, iki. Manggisku lempar tepak manuke. Manggaku dapat. Ngene lho. Ku coba melamar gadis. Gadisku lamar goleki manuke. Gadisku lamar. Candaku dapat. Ngono lho. Jamane manuk. Loh, jaman edan. Wong tuwek gak duwe manuk. Oh, wong tuwa rabi perawan. Prawane nek bengi nangis sae amarga wedi manuke gedhe. Wedi karo manuke, gak usah gede. Manuk cipret, Nah, terus. manuk cipret nyucuki suket. Manuk cipret buntute saipet. Terus. Bareng digoyang Apa? manuke mucret. Liyane manuk. Apa manuk umpret apa manuk gagak ngono lho. Manuk gagak. Ayo yo. Manuk gagak mentrok ndek cagak. Ah, enak iki. Mambengi bojoku bentak-bentak. Iya, iki. Amarga manuke